Ayo ganti kowe tong nembang. Aku tak nembang cara mbiyen bareng. Ane ya sing dingerteni wong kok cara mbiyen nek ora dong. Ha iya ya dingerteni. Ngono ming. Sing dingerteni wong, sing wong ki do ngerti tembange. Kae lho, kowe nek nembang lungeng gadung keduren. Kae lho Truk, aku seneng banget suwe banget ora tok-tokke mbok ditokke. Ha iki arep tak tokke wis suwe banget ya. Ya, ayo kaya ngapa Truk isih apal ora kok isih. Jeneng iki paitan nggo nyambut gawe kok ora apal ora. Di menyurake. Wis didinting karo Pak Likmu. Arek sapa? Ayo Pak Lik. Lungeng gadung. Ngono ke to? Heeh. Ora mambat wit krambil gading. Wah, enak banget. Ana randha menyang sandang. Metak nyangking mendong manuk podhang hamencok neng papa gedang nucuki waing kemundung nucuki waing kemundung Nyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yang piung nyo anak momongen piung guna udus we ngopo ireng ngarai gemes ora aming sak tembung genalalal ganel kok risi lho ning ngrungokke ora penak banget dirungake terus kowe iso ora kalah karo kowe isin tuwa-tuwa aku umure akeh aku nek ming nyuwara kaya ngono nek nganti kalah karo kowe wah bumi langit tangkep coba lungeng gadung rumambat wit krambil gading ora iso le medun ana randha menyang sandang metak nyangking mendong manuk podhang mencok neng papa gedang nucuki waing kemundung nucuki waing kemundung Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yang piung anak momangen piung kenalala kok ngomong-ngomong udel kok dawane ra jamak-jamak seneng kira kowe iso Gong Yung apa pertama kali lungeng gadung oke 3 serangkai nganti ra iso kabeh isin ya lungeng jagung gadung gadung jagung gadung engko mendem ora apa-apa lungeng gadung rumambat wit krambil gading treng apa don ke iki jenenge ra iso
kading kemedunen kading semene ing kading kurang medun ing kemedunen ora wow bosak ora wis sak kuwi diliwati wae diliwati angel sak ya ana randra endi lho oke lho jaluk ora ana randha menyang sendang adus ora engko adus engko adus engko ana randha menyang sendang wah meta semuanya ora semono meta ra iso mandeg nyangking mendong aku iki anggere medun mesti kebablasan iki, Gong. Heeh, aku anggere medun kebablasan dadak munggah meneh aku. Mendong hop manuk podang 7-8 ora manuk podang kok 7-8 ora manuk podang weni rok aku manuk podang amin cok wah amin cok wis ngono kuwi semono semene iki tak tekemi terus ya neng papa gedang nujui hakine iso aku Woing nujui woing kemundung nujui kegeden nujui woing kemundung ayo gampang iki gampang kok Nyai Duda mumbah jagung kepleset mesake terus tembange kepleset kecemplung gadung keseset kepleset kecemplung gadung yang iki hati-hati iki swara cilik yang yo ayo angkat yo yang semene lho yang kurang medun ora kowe suarane yang nyoan nak momongen iki malah aku kleru ini ora iso kabeh kowe ngajari ya petuk biung kunal kanel mak aku gemang ya wis iki arti bo gending ya nyuk wah ya ngomong ajare muni gemang aku gemang ya wis kaya
ngono kok dipaksa. Mak aku gemang dipondong sing lambi apane jogetan gagak. Dados. Reng mikir reng. Ya, Petro men joget apik, Petro joget aku seneng ndelok Petro joget iki. Ayo. Ayo guys. Ya. Mak aku gemang dipondong sing lambi aban. Jogetane Petro iki jane tembange ming iki. Mak aku gemang dipondong sing nilai balungane muni. Gamelane oling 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 tolang pengendange nyandak kendang batangan. Dung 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 nang nang tang nang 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 Petro wis tang nang nang. Oh gagah. Maku gemang dipondong sing lambe gong neng neng tonang geng neng tonang geng neng apa kuwi kethuk. Oh lagi glilir sing ngethuk. Oh iya. Pengendange nyandak kuwaci, Pak. Ngareng ngendang kok. Mangan sik maksude. Ha iya. Tok tok tok. Apa kuwi dandane kendang? Tang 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 kenonge pecah nang te. Kenong kok te barang pecah kenonge iki dadane ora to ning te. Gayamu iso ngendang apa piye? Lho. Sing makis sapa? Waduh. Ah perkara makis kendange nek ora iso ngendang. Tesen. Tak tes buka bonang disaut ya, Gong. Oke. Padake. Belok. Oke. Dong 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 dong. Yung. Goyong sing ngempul turu lek ngegong ngenangi sirahe penonton. Yung. Bagus. Jenenge kendangan apa? Lasem, ladrang. Lasem ora. Nek tak ketak tundang, tak tak tundang, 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 tung. Ketanggor, ketawang. Ketanggor. Ketawang. Ayo. Nek kendangan deng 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 deng. Oh, tak terus ke. Tak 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 detak. Tak detak. Kok ngidil-idil arep petel rasida e. Kendangan ayak-ayak iki ana pathokane ya, Gong. Sapae anggere dung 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 tang dung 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 tak dung tang dung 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 tang dung tak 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 tang tak detak dulu tak detak dulu
delan tutung ndak dedak dul usah dibuantem sing nabuh kowe mun tali-tili kuwi digarete ora pethi kok Tru ha iya ora tak tapuk cangkeme awar nembang Tru ya nembang sing ampune ora ngaturake tetembangan janeng waduh ya nang kenang iki dung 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 na dung dung na dung na dung na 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 dung na dung na dung dang dung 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 dang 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 kenang dung ora anarkis reng wong meng lucu sing geguyu kancane dhewe kok anarkis nang ha iya ayo nembang aku ya nembang apa pelak ya kur apa suwe ora ngonekke kur ya dinekke terus ya ayo arep tok bukani celuk Bagong rupane kok mining-mining mau bengi prai sewengi ha iya ora lunga-lunga aku nang omah pokoke kanggo keluarga ha iya keluarga ini ben dina ditinggal ya ketoke kaya mesake Tru anakku tak umbar nang mall wow tak weling pokoke aja luwih saka 50.000 oh, aku ngumbar anak kok petung ora. Brotowali ha iya. Brotowali ya aja kok karo wong liya, lho keluargae tak hitung. Ya wis ora apa-apa. Karo keluargae tak hitung. Ha iya. Wah, nyenengke ya, Gong. Heeh. Aku mesti dadi ampiri jak lunga aku edan tenan do nekat tenan. Ya ora apa-apa ora, nuruti kanca. Dibel aku tangi jam 10 bengi kae kilang-kilang sepine ra jamak-jamak kluthak-kluthek aku wis ayem bojoku ijik melek bul kucing bojoku wis ngorok kaya sekaten kae tok tinggal lunga ha iya apik ta Tru kabarmu pangestune apik Rang sehat selamat omah ya apik kabeh, pangestune apik kabeh. Syukur. Sing jeneng wong tuwa iki ora gatek karo wadi lanang. Ha iya. Arep bendina ketemu kae ngapik iki alam-alaman iki ya nganu nakoke kesehatan utawa nakoke kesejahteraan iki ya apik ta. Mas Garing ya slamet. Pangestune apik, Dik. Ya syukur. Ngomah ya pangestumu apik, syukur. Anak-anak ya kabeh sehat. Iya. Bagong slamet, Gong. Pangestumu apik, Tru. Ya syukur. Ngomah entek. Entek tegese. Tegese iki aku kontrak, Tru. Wo. Lah omah sing diwenehi bapak kan saking apike kok kaya kemedel. Diwenehi omah kaya kemedel adol. Wo. Ai kontrak karo bojoku aku. Ya syukur. Iki wis arep tak dol neh. Lho. Kontrakan kok didol. Weh cah nekat e. Ha iya. Ya aja kaya iki dalam rangka pedes genduren. Waduh, lomboke akeh kuwi. Pedes genduren iki genah duwe rencana. Ha iya, sinambi merti dusun pancen ya slogane apik. Pedes genduren genah duwe rencana. Ora diblakake rencanane apa, ning ben dipetung karo para sing padha ngerti. Lho, rencanane pedes ki sok arep ngapa? Ngono kan iki sesuatu yang misterius, Tru. Ha iya. Sok tiba-tiba nganake jreng, nganake kaya ngene, nganake kaya ngono kanggo kerukunan warga. Wah, apa luar biasa. Saka pedes ngangkat marang Argomulya, Argomulya ngangkat marang Sedayu, Sedayu ngangkat marang Kabupaten Bantul. Ha iya. Sing dijaluk ya pancen ngono kuwi. Ha iya. Gawe semboyan ki aja kok dicethake ning nganggo sanepa dadi wong ki le maca iki le gagas ki piye iki kok
pedes gendulen kok genah duwe rencana apa? Kira perlu dengan tanda tanya. Misterius. Ada Gong, apa aku seneng? Iya. Sungguh aku nek ngerti dusun arep tak jenengi Gajit. Wah. Gajit gayam cita-cita. Wah. Iya, termasuk ora aku janjane iki wong sewon apa wong gayam to, Gong? Aku ora mesti, Mbah. Iya, kabeh tak tresnani ya, Tru. Kabeh menjadi bumi kelahiranku. Iya. Ana ya tak tresnani, kene ya tak tresnani. Mergo tumrap aku Srawung pirang-pirang ki nyenengke. Ha iya. Nang Sewon jelek lunga ning Gayam. Heeh, nang Gayam jelek lunga ning Sewon. Ha iya. Nang Sewon ditagih mlayu ning Gayam. Gayam tagih mlayu ning Sewon ora kecekel-cekel. Ha iya. Ning suwe-suwe ya kecekel. Ayo terus tetembangan sing kepenak. Ayo Kang Garing. Ngaturke suka-suka parisuka. Heeh. Sinden ya wis pirang-pirang disediani. Heeh. Gamelan ya pancen penanan iki kudune wis nganu sesuk bar saka Tuban iki tetep dileremke tenan, Truk. Ya. Gamelan sing iki dileremke soalé ditabuh soalé mak ting ting ngono kuwi. Semelang ya aku. Ha iya. Nganggo sing sijine esuk. Nih ya kuwi membengkak. Pembengkakan. Wong peniti gamelan nek ngau gamelan sing anyar iki 10 lho, Gong. Ora masalah. Aku ki wong blobolomo. Ayo. Treke ya kudu loro. Ora apa-apa, ora apa-apa. Gamelan sarung siji diusung truk siji ora apa-apa aku. Guayamu. Kembul siji truk siji ora masalah, ora masalah. Tak cukupi. Wong padake cah tipis. Ha iya. Mungkin nang ngaji-aji karo kesenian ngono kuwi. Ha iya ya ora apa-apa. Wis, sesuk saron siji diangkat truk siji. Heeh. Peniti siji nganggo tosa siji ngadeg. Ya ora ono ya ngono ya. Kae gendera gulune. Aneh-aneh ora. Nembang ya, Truk? Ya yo, nembang apa? Karang ya sing klasik urung diaturake, Mbak Ayu Purwalestari urung kepareng ngaturake. Ya. Diaturake mengko ndak gelo penggalihe, heeh. Iki nyuwuni dipalilah ya, Truk. Nyuwuni dipalilah 3:30 bubar, heeh. Mergo iki sak bagian tos hitam, heeh. Anake koclok kae mesti. Bengak-bengok wong untune bapakne diganti kok. Angling. Lambemu. Ayo. Diaturake. Ya, sapa sing kepareng ngaturake? Mbak Ayu Purwalestari, Truk. Ya. Ngaturke apa? Ya sing kepenak-penak. Nek wong tuwa ki ya sing alusan, ya. Tut manggung mah kedawan. Sinom Parijata wis kulino do ngrungokke uler kambang kecendheken mijil ketoprak ya ini kok mijil iya gathik glinding cocok ya gathik glinding ya Gong dirungokake yo men karo do ngaso ya sing muni men sing alusan iya sing pembalung ngaso. Ayo Jo, ana wektu sedhela Jo. Wong kok ora percaya nek turu bareng didudu videone. Lho, iki aku apa? Ya wis bae. Mula lek kepet-kepet ki dilongi. Hasilir banget ya lek kepet-kepet. Dilo-dilo Jo. Wis ora apa-apa, wis ben ora. Karang ya sing jeneng penabuh ya kesel tenan lho, Truk. Ha iya. Aku iki ya ngrasake dhewe to kowe. Anggere muni tertimpa kantuk. Heeh. Wah wis ora iso dilangi kowe tau kok mayang obah wae awake mergo nek meneng ler-leran. Heeh. Ha ngono kuwi rasane mula ora sok ngece karo wong ngantuk ora.
pirang-pirang sasi ora turu awan we meso keganggu. Ha iya. Mulane apa-apa iki ora ditandangi. Ha iya. Aku apa-apa ditandangi wong tawa lemah dipethuki ra ketang ora dituku. Ana wong tuku mobil dinyang. Ha iya. Apa-apa ditandangi mula ya turune kurang. Kowe iki ngopo? Ndara disaku malah bunga-bunga kaya wong kedan. Kowe tak sadhek lho, Mir. Hah? Wong tuwa ki sing mapan, sing menep kok. Wah. Iki wis ora ana wong delok. Nek bunga-bunga ngono ki nek wong pinggir desa ana do geger darane ana apa? Tuwekan ora. Wah, gue iso nggo contoh ajar dhewe. Wes rasa nangis. Sune iku rasa bunga-bunga ngono kuwi. Nek arek kajen iku rasa bunga-bunga ngono kuwi. Nek Ndara disaut pendhita buta kaya kowe kuwi tenang. Ning mikir ora kok wah. Kok sikut rompol ora. Muni ae. Aja gong suwe-suwe kok mesake to aku. Grembak-grembik memelas ya terus. Piye wis rasa anak-anak ora nyeneni, ora anak ora nyeneni wis guys. Wes meneng. Njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wes meneng, Mbak. Wes iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Kok kaya mimin ta suwe-suwe kowe? Ora. Wes Pak ora nangis. Daramu ilang. Doya aja meneng wae. Jang kancing langit kelap-kelap aton. Lir gincang risang mawe gandrung. Namun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal. Kula nderek lho Mas, muduar kowe. Kapokmu kapan kowe? Ngene ya, dhewe ketemu sesasi pisan wae. Mboten iso lah wis kebacut tresnoan panjenengan. Mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun. Ora kaya wong biasane jan. Luar biasa dan ada halah yang ada jamone ratingdang rotimun. Wah iya mula digdaya aku edan lan wae aja nganti lali kali kula nggih Mas. Enggak beres ora aja kuwatir. Glelek terus. Kuwi dikapake gong ling racik dikapake kuwi. Wis takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya kuwi mau. Wis kowe pokoke engko ning sing anu lho, terus sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi kaya